subscribe to my channel. Okay. Tak ni. Yuran tak terus nak mana kai. Kau enak ke? Karek dadi apa ora? Gedene lek karek dadi apa ora? Heeh, matre. Nek isuk dikepyor ta. Nggon muka gak apa-apa. Gak usah nggon muka gak apa-apa. Nek isuk dikepyor, kalau si godhonge kok gak murek-murek. Nggonku gak apa-apa. Nggonku gak apa-apa tak kepyore dhewe. Nek isuk dikepyor nek repot lah, nek nek gak repot ya dia. Patuku pacol neh weh. Patuku neh. Harapannya re mundur tandure be ceblek sik udane. Lha iya. Wis sampean yo. Wis sak mono dewane nutupi dhewe. Lah saiki karo sambungan kan nek depan. Ya. Sip. Si gue ngenek ke tak jian engkau kena ejian ya.